minta lagu Sinarengan teman-teman Karang Taruna. Kita hadirkan jauh-jauh dari Kulon Progo. Ya. Sinarengan. Kita kasih perform terbaik. Langsung dikasih juga. Tadi ada permintaan juga lagunya. Atensi udah masuk 100.000 rupiah. Ada yang minta gelandangan. Ditunggu ya bosku ya. Nanti kita putar bareng-bareng. Oke siap. Yuk. Nia Kurnia. Satu tebang perform perdana. Ketaden tenang duwe omah sing ra berisik, kepak katresnan, kepak kasih lan sayang. Karang Taruna Pasir Putih, kita kasih semangatnya. Boleh nyanyi bareng yo. Ngobrol ra ono anteke ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran bebarengan. Halo Mas Ekleng. Matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling kuat-kuati, kudu wong liya sing ra seneng. Terang nanging sinau nari ning tengah udan. Nanti nyanyi ya Mas ya, nanti nyanyi ya. Yang bisa nyanyi. Gegem aso supaya nebak bebraya mana hukum saliro yen rubeto anggada mugi selawasi ngancani setya tulusku anggon dampingimu. Gandeng tresno sebelah sini bisa. Yo koyo lagi kasmaran lagu takut tuwa bebarengan. matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling kuat-kuati, ojo wong liya sing ra seneng hubungan.
siapa? Hangga kemasto supaya nepa kobo bray mana kung saliro yen rupeto anggada mugi selawasi ngancani sepyo tulosku anggon depi ibu beto rokok gandeng tresno. Apa mas? Saling nguat-nguati Bodo iyo sing rasanya hubungan iki berlanjut tangan ning coba tenan angine saya sarangan teni nodai terang nanging sinau nari ning tengah udan matur suwun wis ngancani aku selama iki biar wis iso saling terang nanging sinau nari ning tengah udan beto rokok gandeng tresno siap yo. Oke, sinarengan sudah dipenuhi ya sayang ya. Ya tadi minta lagu sinarengan teman-teman Karang Taruna Pasir Putih dan juga pasukan joget semuanya yang sore hari ini sudah berkenan hadir juga. Terima kasih untuk thank you atensinya bersama New